Tapi Fatihah paling mandi niku diwaca pira? Fatihah 7 ayat 7 ping 7. Ini cara ilmu perbintangane lho. Jan Al-Qur'ane wasyamsu tajri li mustaqarrin laha dzalika takdirul azim. Takdir Gusti ditata kabeh oleh perbintangan. Bu, rahasia ya aja kondong-kondong ya. Nek san butuh napa-napa kepengin kasil saknalika. Saman maca Fatihah. Ben ping 7 ndonga, ben ping 7 ndonga. Jumlahe 7 ping 7 ping 49. Khususnya nek ndek dhuwit, nek ndek utang gak iso nyaur. Pun krungu maca Fatihah. Ben ping 7 ndonga ya Allah, muga paring ya tergi nyaur utang kula. Sampai ping 7 jumlahe 49. Cara undang-undang perbintangane Fatihah nek diwaca ping 49 ben ping 7 ndonga kuwah tandingane gak ana mandine setengah mati. Kabeh ditata cara kedokterane ngono iku. Sing nyeleksi sapa ya pujangga-pujangga ulama-ulama sing makrifat sing matane katok swarga, katok neraka. Padha karo dokter iso nyeleksi iki godhong kandungane vitamin A, godhong vitamin B, ki tombone kencing manis, tombone liver. Niku dokter sing nyelidiki liwat laboratorium. Niki laboratorium gaib. 49. Pak Kopor contokno upamane ayo ana wong duwe anak noa kali setengah mati enten mriki. Wis boger mo gak kena dilesane main judi, gak kena dikandani. Niku nek kepengin nambani Bu, gak usah didukukno, didukuni dhewe. Carane ngeten nggih. Nek anake nakal, sampean colong pakaian sing nemplek nok kulite anak sampean, sempake. Nek wedok kotangi. Ayo Pak, sempake anak sampean. Sampean gegem sing rapet dadi remote. Niki remote. Nyatane kabeh iso jalan go remote. Kaya-kaya gegem anake gak gegem sempake. Sampun maca Fatihah. Lho, kek napa? Nek iso ben waladolin sepuluh. Brus ndonga. Ya Allah muga pariwaras nakale anak kula. Maca Fatihah maneh. Ben waladolin 10 nesempake. Brus. Tapi dumba dhisik Bu, jek gak pesing. Bulan balene sampai ping 49 sampean cacak mangke. Lho waras anakku. Bulan balene paling saithik 3 bengi. Apa meneh karek 7 bengi. Pir tabu paling-paling mau bangsa 5 menit bloko lho. Gak sampai 10 menit. Ya, krungu Bu. Pak Kopos sing nakal bapak bojoku, nek sing nakal bojone aja kondong-kondong ya. Sampeyan colong kanthoke bojo sampean. Sampe gegem sing rapet. Pisan nek nek pengapesan kapan kapokmu. Nang sampeyan maca Fatihah. Ben waladol 10 nek kathoke bojo sampean. Brus sama ndonga. Ya Allah, muga-muga bojo kula pisah kali demenane nika aja kandha-kandha nggih. Bulan balane sing ping 49. Lho iya dadakan. Wis Bu gak usah lapor tanggoe nek bojone nakal. Gak usah lapor Pak Polisi nek nakal, laporno Gusti Allah. Carane lapor ngoten iku wae. Ngeten iki Pak cara-cara ngeten iki nek mboten diceritani kadang sampeyan gak ngerti. Kuwi sebagai wong tua bagian bongkar ngeten iki. Ilmu gaib kabeh niki ilmu sunnatullah. Walan tajida li sunnatillahi tabdilan. Sampeyan teliti Gusti nggih apa-apa iku padha. Pun Pak gampang dadakan ngono. Pak Gopo nek kangge anake cek apik kelakuane sampean tuku seragame anake. Seragam sing anyar aja dinggokno dhisik ya. Pun seragam sama gegem sing rapet sampean maca Fatihah. Ben waladolin sebul ono seragame brus. Allah muga anak kula pari pinter ngajine. Bulan balen sampe ping 49. Awas 49 lho. Wis mari ndona dienggo nang sekolah sampean cek anake lak malah sregep sekolahe. Apa pinter ngajine sak piturute. Lho niki sing paling manti ku ibuke nomor 2 bapake. Niku Fatihah
gunane kanggo kenek dikesugihna swarga, kenek kanggo njaluk dhuwit, kenek kanggo napane ndongane anak. Tapi nek kanggone penyakit carane ngeten ya. Sama ndelok banyu ngeten iki. Banyu sampean macakno Fatihah, Bu. Pak, ben waladone sebulno. Brus. Sampai ping 49. Nek pun ping 49 ditutupi. Sama sukakno ten anak sampean sing lara. Pun lha iki nak didongani ibu mau bengi kain ngombe kalih diusap-usapno. Diombe. Bismillahirrahmanirrahim diombe. Cacak mangke. Lho, iya dadakan. Lak penak ta? Menapa gawe banyu sak karepe. Banyune niku wau diwacakno Fatihah ping 49 ben walandane sebulno banyu. Iki perintahe Kanjeng Nabi lho. Mosok aku nek gak percaya, kula sampe diundang ring Amerika lho, kanggo ngeten-ngeten iki. Ayo nek ana anake dientup kala jengking. Aduh bu, wis gak usah disuwukno. Carane ngeten ya, endi nak sing dientup nak iki Bu, tangane. Jempolan sampean sing tengen templekno bekas sing dientup wae, pelek. Sikil sampean kudu nemplek lemah. Iki undang-undang cak ilmu alam. Sikil kudu nemplek lemah gak le sandalan. Iki cara remote. Terus sampean maca Fatihah, ben waladol sebulno. Brus wis waras nak tambah lara Bu. Bulan bar sampai waras gres. Bener kene, waras karek gres. Nek gak percaya buktekno. Kula pun buktekno sak pirang-piruang banget. Nene. Contohnya Pak Koput, demi Allah. 15 tahun yang lalu kula dijak kali bendaharane Muhammadiyah Paciran ring rumah sakit Muhammadiyah. Mergo anake cilik iku lara, kula dijak. Sing ngejak kula bendahara Muhammadiyah. Bareng kula mlebu ring rumah sakit Muhammadiyah, dia ana jungkir walik gak ngerti yang sendang, dicokot orong-orong. Umure 3 bulan lemu sehat nonton jungkir walik. Mulai jam 3 sore. Bareng kula teko, Pak Gopur, tepaan Pak Gopur. Kula diseret ku jaring kamare. Wis ireng, pucet wis meh mati. Tangane sing dicokot orong-orong kula cekel plek. Kula gak orong-orong kaya napa rupane. Lho niku lho. Temen nek kula acakno Fatihah tok. Lah kok waras gres saknalika. Selamat sama rene Pak Gopur, gak rene mati aku iso wae ngono. Nah niku pun boleh contohaken nggih. Fatihah nek nyuk penyakit mandine setengah mati Bu. Nek anake wetenge lara wacakno Fatihah. Ben waladone sebulno wetenge brus ya Allah pariwara petenge anak kula. Sing lara sirahe maca Fatihah sebulno. Utawa dicekel nganggo tangan tengen iki padha mawon. No Fatihane digawe suwuk mandine setengah mati.